rada adoh iki nggon kulon. Kok nesu ta kowe iki? Kowe iki kudune seneng, kudune bangga. Wes padhet. Dang
Tak gentu-gentu. Kowe iki kok iso malah nesu-nesu iki lho. Wong ora nesu piye ta? Wong kanca-kanca ki seneng nabuhi kowe kok malah kowe nesu. Ora kok arep nabuhi seneng ora. Lah apa? Arep mateni aku. Lah kok iso arep mateni kowe iki lho. Wong ronggongan wis mengke-mengke sampe 5. Lah kowe kan kudune ya seneng wong ditambahi lho. Wong mangan sithik ditambahi seneng. Duit sithik tambahi seneng. Lah kowe joget sithik tambahi kan kudune ya seneng ta kowe iki. Ya ndang bongko kuwi kok. Kok ndang bongko. Ayo njaluk ngapura karo kanca-kanca. Kanca-kanca. Ngapura iki. Ana iso ngono ki lho modelmu kok. Ayo kene, mundur kene. Aimono. Wong nesu wong njaluk ngapura kok ngelokne iki lho. Nek njaluk ngapura ya njaluk ngapura ora oleh nesu. Innallaha ma'asabirin. wong sabar. Tresnani Gusti Allah. Gini ya paham ngono lho kowe. Paham. Ora oleh nesu. Nggih. Wilujeng dalu bocange. Wilujeng dalu Cak Yuda. Alhamdulillah wa syukurillah dalu punika saged kepanggih wonten ing desa ingkang tangine awan. Kok iso? Karipan. Koripan. Oh Koripan nggih. Koripan. Alhamdulillah langsung mapan sowan wonten dalemipun pangarsane langsung wonten ing Songsong Agung wonten ing Desa Koripan inggih panjenengane Bapak Kepala Desa inggih Mbah Lurah Notol. Suyono. Alah Suyono niku wis enek sing kenal pokoke Notol niku lurah paling ses sak Kecamatan Bungkal. Wah, jan hebat Pak Suyono alias Mbah Notol niku none gak apa-apa tole iki lho. Sing dadi perkara. Nggih, tapi alhamdulillah wa syukurillah pangapunten sanget kala wau ora dirandat. Lah pripun transite tuwebeh. Transite ha niku teng ajeng gene Mas Imam Polo mantune Bu Wasini niku. Wih jajanane metu kabeh roti, aqua. Alah tak kira lak disugone bae kon tuku. Tapi nggih mboten masalah, alhamdulillah saged sowan teng dalemipun Bapak Suyono. Daleme ingkang pundi to Mas Pak Suyono niku? Nggih menika ingkang sebelah menika. Oh ingkang sebelah menika. Wah. Asma kinarya japa? Suyono. Su ki tegese sugih bondo donya ora dienggo dhewe, tapi dimanfaatne kanggo kabeh para wargane. Leres. Iya. Ya iki kepala desa sing kena kanggo patuladan kanggo keluarga lan para wargane. Lho Mbak Lurah, nggih padha lho sesuk iki. Nata bale wisma, nata keluarga, nata masyarakat dilandasi welas asih lan kebak katresnan. Mbah Suyono, lurah nggon kowe kula terjemahne sae ngeten iki, medun kula diamplopi sak yuta Mas. Saestu tapi nek Mbah Lurah Koripan ya embuh marah ya. Niku aku sik sore mun teko. Pripun? Sapa masidane pelawake? Cak Yuda karo Cak Trondol. Mondol Mbah. Cak Trondol. Niki namine Cak Notol. Sampe ta Cak sampe ta kowe? Cak Dobol. Cak Mondol niki. Sampeyan lak dereng pirsa to Cak Mondol niku sinten? Dereng. Cak Mondol niku asline adalah seorang CEO yang lagi menyamar sebagai seorang dagelan. Ini adalah CEO PT Laguna. Bergerak dalam bidang tusuk gigi. Mosok bidangnya tusuk gigi. Niki Mas Mondol, alhamdulillah iso sowan neteng dalemipun Bapak Suyono, anggenipun panjenengane netepi darmaning sepuh. Darmane wong tua wonten telu,
Siji paring asma sing apik kangge putrane, sing loro minterke utawa nyekolahne, sing nomor 3 nikahke lamun wis dewasa. Mpun sah anggenipun dados tiyang sepuh netepi darmane wong tuwa telune wis diaturke. Lunas wajibe Cak Yuda. Lunas wah sak wernane hiburan tontonan niki lho diundang kabeh kalih Pak Suyono. Ndak umum. Tayub ora trima sedina sewengi. Urung campur sarine. Arah Mbah Notol nek karo aku tarah ya kanca kentel tenan. Lho kanca ngene to. Ha ngene lho. Iki tak kowe. Alah biyen tapi nalika nom-nomane utawa nalika isih timur. Alhamdulillah. Nggih pun ngeten. Lho anu salat Ember maksudnya. Malah nemen sampean niku kok. Mboten Pak Suyono niku kagem contoh anak putu, kagem contoh sedaya para warga netepi darmaning sepuh namung nderek ndedonga. Mugi-mugi anggenipun mangun samadyaning bebrayan agung panjenengane Mas Hafid kalian Mbak Afin dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Allahumma amin. Pikantuk momongan soleh-solehah. Allahumma amin. Migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Allahumma amin. Iki lho kanthi barokallahu laka wa baraka alaika wa jamaah bainakum fil khair. Mugi-mugi rumah tanggane kebak barokah lan dicedhakke marang wong-wong kang sing apik utawa sing becik. Iki sing penting Mas Mondol ya ta? Iya, sing penting ndongakne manten ngono kuwi. Lah apa ya iso ndonga kaya aku ngene iki? Ya iso, nyapo nang basa Arab ngono lho. Heeh. Mbok kira aku ora iso kok. Wong kowe ya kembarane Pak Lurah kok ya. Iya kok Jenenge ya meh padha lho. Pak Lurah Pak sapa mau? Pak Notol. Lah kowe? Nondol. Ya meh padha ngono lho jane. Berarti ya iso kowe. Iso. Tutur-tutur kanggo temanten kok ora awake dhewe iki ngguroni ora ning awake dhewe iki sharing. Apa to awake dhewe iki melu ndonga kanggo temanten saklorone. Ora ana lupute ya ta? Ayo coba kowe ndonga kanggo temanten Mas Hafid kalau Mbak iki Alvin. Oh, Kak. Mbak Nasya. Nasya. Heeh. Mugi-mugi teman kalih kula dongaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Iki lho ki cangkem apa to jane? Heh Mas, Ponorogo lho. Pono ki ngerti raga ki awak lho. Mulat sarira hang rasa wani ngerti ning awake dhewe, gudange para alim ulama, gedunge para kiai lho. Kowe kok iso ngucapmu tembung ndonga kok mbleset ki lho. Lah saiki wong padha basa Arabe kaya awakmu. Piye njajal alon ae to piye leh ndonga ki lho. Rungokno to. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. He cah kucluk, cah gendeng, cah pekok. Kuwi ngono donga kanggo turu. Ya ampun, donga kanggo turu. Bocah gendeng, bocah kucluk, bocah pekok. Manten nek nandang turu kapan metenge. Wah, wis bleset, wis ngeten iki, wah. Jurusane masa minggu. Jurusane kok mrono ya pancen bener pangajape wong tuwa, pangajape pini sepuh ki ndang bisa momong putu. Putra temanten sakloron ndang oleh golek kencana sing bangkit tata jalma, putra sing soleh lan putri sing solehah. Kuwi wis pangajape wong sepuh. Tapi ya ora kaya ngono. Rumah tangga supaya rumah tanggane sakinah mawaddah lan warahmah kuwi landhesana kanthi tresna asih lan kebak kawelasan. Paling ora kan kowe ya iso menehi conto to. Wong nek omah-omah ki kudu piye? Kudu piye? Lah keluargane Mbah Lurah ka ben piye ngono? Ya ben ngono ae. Piye to ki? Enggak, maksudnya keluargane Mbah Lurah ya ana ki lho ben maju dikapakne. Disuruh. Lah. Waplok pisan niku. Ya ben maju kok. Tegese kan kowe ya duwe pituwah-pituwah utawa pitutur. Lah Mas ya dikaya ngapa ala tanpa rupa kan panjenengan mboten pirsa to. Mas Mondol menika sejatine sinten? Sinten Pak Yuda? Asma Kinarya Japa. Nek kula Yuda, yu punika Rahayuda menika Widada. Mugi paring karahayon lan kawidadan keselamatan keluargane Bapak Suyono. Lah menika Mondol. Sapa to ndol jenengmu ki? Mondol. Ada artinya. Ada artinya. Mo kuwi 5. ndol. Ndol kuwi 1. Oh balak ndol kae siji ya. Oh iya. Mo kuwi 5. ndol kuwi 1.
yang artinya wong urip ning alam donya kuwi aja nganti 5 wektu salat 5 wektu. Lho kok aja nganti salat 5 wektu piye to? Aja nganti lali salat 5 wektu. Oh. Mo kuwi kudu nindakake salat 5 wektu. Landol kuwi siji. apa kuwi sing dikarepno siji? Siji sing disembah Allah Subhanahu wa taala. Ket bar umroh iki mletik tenan. Mletik tenan. Lah niki bar tahallul niki, Pak. Mulai saka umroh menika terus dicukur niki bar tahayul niki. Nganti kaya giyok ribuan tahun lho. Lah nggih sae lho sirahipun nuwun sewu lho nggih. Malah nyolot banter bae. Ndek mben ora patiya lho saiki lah kok. Aduh. Gethuk asale saka tela. Andasku remuk kiko bayaran pira. Sing arep bayar ki lho sapa kok iso. Wong ki nek pengen bayaran, wong nek pengen opah kudu gembregah. Betul. Ha, paling ora awakmu tutur to, tutur sembur kanggo temantene. Nasihat. Nasihat. Ha, manten ki kudu piye? Kene ae nek tapuk pisane kok. Ben maju disurung. Ya ora. Jenenge awake dhewe iki rasah nuturi. Wong Pak Yono kuwi wis menehi conto. Lah kok iso? Pas duwe gawe mantenan iki wis ngewehi conto. Contone ngenekno adat adat Jawa. Jenenge kuwi wilujengan utawa slametan utawa bancaan. Lah karepe kuwi nggo nyontoni nggo temanten sak klorone. Dadi sakjroning wilujengan, sakjroning slametan, sakjroning bancaan kuwi ternyata enek maknane. Kanggo nuturi temanten sak klorone. Kamangka sajroning bancaan kae ana buceng, ana tumpeng, ana panggang, ana kulup. Lho kae enek karepe. Wah, nyuwun pangapunten lho. Nggih. Mumpung menika wedalipun wedal sae pas 15 purnama. Kersanipun pukulun Bathara Mandala medharaken bab punika. Nggih. Ala ustaz aku dadi dewa. Wah, pripun kowe kok iso ngomong nek sakjroning bancaan ana maksude ana karepe. Enek karepe kabeh. Ana buceng, tumpeng, panggang, kulup. Kabeh kuwi enek artine. Sing pertama buceng. Manten lanang nek arep mlebu kudu sing kenceng. Lah iki bahaya lho iki, bleset nah iki. Lambemu lho kok mesti kaya ngene iki lho jane lambe apa iki kok mesti kaya ngene iki lho jane lambe apa ngono lho sik to apa kowe iki aja tampah solo dhisik salah tampa kok tampah solo piye aja salah tampa dhisik kok iso ki lho maksude manten anyar nek arep mlebu kudu sing kenceng kuwi maksude apa maksude manten lanang kuwi nek arep mlebu ning rumah tangga kudu sing kenceng pikirane kenceng tekate aja nganti ragu-ragu wah edan tenan jalma limpat seprapat tamat bathok bolu isi ndut iki jantan isi madu madune ceblok ning ndutane ketok reget ketok leh kiri kuwi buceng sak bare buceng ana meneh tumpeng manten lanang nek arep metu kudu sing mempeng wah iki arahe niki lho Mas kok merti parake mrono ya mosok menggok ngeres wiki ketoke bareng lungguhe wedi ketoke ngeres ki to lah nek metu kudu sing mempeng iki maksude sing artine manten lanang nek arep metu golek rejeki metu golek pangupa jiwa kudu sing mempeng aja mung turu ning omah. Edan Mas Mondol bucange ternyata kok iso kaya ngono to. Tenan kula ya gumun kok. Kula percaya, kula nyekseni piyambak pancen Mas Mondol iku anggere jam 12 munggah, uteke encer. Saking encere ndengi metu kok kuping bareng ya Ndol ya. Mosok ya metu kok kuping penyakit kuwi. Kuwi bab tumpeng. Saiki sing nomor 3 panggang. Apakah artinya panggang? Manten lanang nek wis numpang ndang dibenggang. Iki wis. Tuwaku iki lho kok.
tontonan bisa kanggo tuntunan sing kebak tatanan. Wayang kulit ki budaya adiluhung lho, tinggalane para wali, para alim ulama lho. Nek lambemu clemong omonganmu parake wis menjurus ke hal-hal yang tidak positif kuwi marai jatuh harga diri sebagai seniman. Nggih to, Mas? Wong sing ngeresi ya kowe kuwi ya. Sing ngeresi kowe kuwi lho. Ya kowe kuwi wong ora ngerti. Lah kok iso panggang wingi apa? Nek manten lanang nek wis numpang ndang dibenggang. Lah kuwi apa? Perang ngeres ngono kuwi. Maksude Mas, apa? Maksude manten kini wis bar dadi manten. Aja mung arep numpang ning wong tuwa, ndang duwe anggit, duwe pikiran benggang pengen omah-omah dhewe. Yang artinya mandiri. Blok. Iya Mas, ya. Ganteng oleh we, tapi pekok lho. Yo ternyata ngados ngeten lho. CEO kok ya. Dadi panggang ki nek numpang ndang dibenggang bisa omah-omah dhewe, bisa mandiri. Malah ki mang Pak Yono wis WA karo aku. Ora ujar, ora kaul, ora sah ngenteni sesuk, ngenteni esuk mben bar duwe gawe gletak. Omah ngarep arep dipasrahne karo mantene. Alhamdulillah, manten sedina entuk omah ngarep. Omah ngarep sing ndi? Lah ki terop ki. Kon ngewangi bayari mbok. Bayari terop. Ya ora kok Pak Suyono wong Sembada kok kuwi nang gone panggang. Terus sing terakhir kulup. Manten lanang nek wis kaku ndang dicelup. Nggih ta Mas, nggih ta. Lah mrono nek to parakmu. Nek kaku kok iso ndang dicelup ki lho iki lho. Hi, lambene iki lho kok mesti kebak wiso cangkemmu iki. Kok wiso? Mula lah omonganmu kok mesti ngono nek kaku ndang dicelup ki maksude apa? Maksude wong lanang iso enek sing wateke kaku. Panas atine. Betul. Dadi wong wedok kudu iso dadi banyu, ndang dicelup ning banyu ben ora panas atine. Ben ora sida gegeran. Nek sing lanang kaku, sing wedok ndang kudu siapne banyu supaya ndang disiram, dicelup. Lah, nek gak ndang disiapno banyu, biasane manten lanang kuwi nyelup ning daerah liya ngono. Ha. Kuwi malah kowe nemen malah ning Dung Banteng. Wis tutup. Wong kok iso ya ora ngono. Kuwi pitutur ra ketang saklimah kanggo temanten. Kamangka nek temanten kuwi nulat cara lelakon ketoprak sing wis kepungkur ana critane Panji Asmara Bangun, Dewi Sekartaji. Manten wedok ki bawate Dewi Sekartaji. Dewi kuwi kembang, Dewi kuwi wedok, Sekar kuwi kembang, Taji kuwi entup. Dadi manten wedok kuwi wong wedok sing wayahe dientup. Sing lanang Panji Asmara Bangun, Panji kuwi pusaka, Asmara kuwi seneng, Bangun kuwi tangi. Dadi manten lanang duwe pusaka sing siap nggo ngentup. Senengane tangi. Lah nek wis tangi dienggo apa? Dienggo ngentup. Ngentup sapa? Ngentup mantene. Manten wedok. Lah, berarti kan wis awake dhewe nglesakne anakne pitutur, awake dhewe tetembangan diaturke kanggo para sing kepareng pinarak lenggah mumpung disiapne lho Widowati sing sakmono akeh. Ses kabeh niki ta. Tur iki pilihane Pak Suyono kabeh. Pokok sing gak iso nayup. Ha, minggat. Oh, sing gak iso nayup ot-ot. Odor pokoke, odor. Ambek odol. Nah, kowe diwenangake milih sing ndi jajal aja cengengesan lho dagelan kok iso lho. Iki lho ndang cak-cak kok goblok ora. Milih iki ya. Kuwi aja mbok sing iki lho sebelah kene karo tekan kene. Senenganmu kok iso milih sing piye? Milih sing lho sing kuwatot lho. Yo aja yo iki ae kok iso. Lah yo enek Mbak Sulis, Eva. Lah kan yo diurut kok ini terus kene kan yo kenek. Pertama yo ngingeti kene sik terus sret pindah ning Mbak Sulis. Wah, Waranggono cacah wonten 6 nggih Mas. 6 menika tak itu. Kowe milih salah siji sing mbok pilih sing ndi ayo coba. Milih salah minggu Mbak Sulis. Weh, duduk. Cari balung rondo ning kalopo maneman romoro
saldo. Karek-keri dhewe wong klokor. Wah, kok anggere keri-keri kok kasete rada blundhet ngono lho. Sinden pagebluk. Wah, Mas Mondol, awake dhewe ratri iki kaya dene kejugrukan Gunung Sarikaloberan Segara Madu. Ketemu karo Wanudi ayu rupane branyak pasemone kulit kuning ngemu gering pengawak menjangan ketawang boyo mawa teja ngemu sudama mila datan nama wokal yen Cinandra pasuryane kurang candra luwih warna prasasat widodari ngejawantah. Apa iso kowe kaya aku mau? Nata basa lan lho. Dikira ra iso noprak wae. Lho, ayo coba lah nek iso. Yayi. Wah, edan. Yayi garwane wong akeh yayi. Garwane Kakang. Kok iso garwane wong akeh sapa ae? Ya Pak Yono barang kae. Ora iso. Garwanipun Kakang. Garwanipun Kakang ngono lho karepku. Yayi. Yayi garipun Kakang Yayi. Iki sampean sebagai apa? Aku sebagai apa? Lho, gawe lakon iki mau. Lho go lakon. Lah jare sampean mau Iki Dewi Sekartaji, awakmu dadi Panji Tengkorak. Panji Asmara Bangun. Panji Asmara Bangunan kuwi lho. Ranggonan. Batang, bangun. Panji Asmara Bangun. Iki blangkonmu mau kok terus gak enek mong. Lho karo cah-cah dipek. Weh, lah kok kembar karo naga. Pelecehan cah-cah iki. Tahun bab ping 3. Lah. Wong kowe nek karo sing ngegong kudu nyembah karo reca meneng ae. Reca pentung. Diagem blangkone sing apik. Sik nuwun sewu ben ora mlesam-mlese. Iki lha apik. Iso kaya Puntadewa ngono to. Lha kaya Puntadewa. Yayi Werkudara. Yayi. Yayi. Mara gage caketa marang pun Kakang Yayi. injih wonten tinimbalan ingkang ngadawa Kang Mas Panji Tengkorak. Duduk. Wah edan. Tuk. Cung cari balung. Tuk. Ngelokne penonton jari ndase kaya takir. Sampeyan kaya kertas. Masa takir ndoke loro. Takir ki ndoke siji. Lah ndokmu, Ndokku loro kok. Takir. Loro iki iso. Wo, nek esuk dikukur emu enak. Lah kok iso. Yayi. Duduk. Walah, Panggang kotak nutuk ae kok. Duduk. gede-gede. Agum. Weh. Iya, weh. Ya nih. Karo ngene bareng lho Dok ya. Tuk. Dongkrak kebatinan iki kita. Nggih, kita ya. Duduk. Karena Jangkrik nana. Lah, ora duwe action blas. Tuk. Muni atuk pisan ka sak tonyo cangkemmu kowe tang. Ndang atuk neh. Toprak sewengi taktuk kae. Lah ngetuk ki mau enak lho. Menantumu. Ayo omong digandrung. Gandrung sing apik. Yayi. Injih Batang Mas. Batang untumu pecah Yayi. Untuk ora pecah. Kakang Mas kok Mas batang. kok Batang Mas. Yo Kakang Mas nek ganteng-ganteng ngene Kakang Mas lagi lho kakange kaya batang. Iki ora batang. Napa? Calon
batang. Milih aku apa milih Goren? Goren sapa? Ha, ki. Padha basoke. Yayi. Padha prenguse. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan kene siramu bakal Taman Keputren, Taman Sari, Makam Pahlawan iki mendembokmu. Ana ing sakjroning Taman Sari kene siramu bakal tak gandring Yayi. Gandrung. Gandrung. Gandrung ding. Siramu bakal tak gandrung, tak rung-rung tak senengke atimu Yayi. Injih Kang Mas. Alah lah guyune kaya buta. Guyune ya sing halus ora ping 3 wae. Ngono. Yayi. Injih Kang Mas. Ana ing sakjroning taman kene Ya diitung ngene. sliramu bakal tak lah kok iso gandrunge iki lho. Pilok apa slendro? Slendro. Slendro pas ngene. memanismu kang jiwat Alah. Semalah tekan loja-loji lho. Jola-joli. Memanismu hangu ngono. Marai kowe. Ora, Bro. Grader. Sing apik to Kang Mas, engko ora tak damelke susu lho sampean nek gak ala rasa digawe wong kare njimuk ae. ngawur ae susu ning mburi kae lho. Kok aku dimiki. Alah. Wis gedhe bareng njaluk mie. Pak Lurah, Apa? enten kamar kosong. Alah. Mbok apa? Arep tak nggo. Wong edan. Memanismu kangu jiwa Ya, pek jan bisa kaya nuntun wong picek malan. gandrung lho. Gandengan sing apik ngono lho, ibarate roman cara ketoprak Sabta Mandala Ngayogyakarta kaya dene Bu Marsidah karo Mas Pidayat. Cara ketoprak Tulungagung siswa sedaya Siswa budaya. Siswa budaya iki kaya kowe kaya Pak Kusyadi, kaya Ibu Siti Narsiam lho, gandrunge sing penak. Ngono kok iso Sing penak yo piye lho. Ngene lho Mas. Nah, digandeng Mbak Sulis. Nggih Mas. Badhe tindak pundi? Badhe buat batang niki lho Mas. Atang nah. Lah piye lho? Sulis gandeng mondol kok. Sampeyan yo ngono ngene lho Mbak kudune sampean lara iki. Mas Yuda badhe tindak pundi ngoten. Nggih, Mas Yuda badhe tindak pundi Mas? Niki lho nyuntikne mbae niki. Sing batang sing penyakit klumpuk dadi siji nang kene. Ya wis sing apik Sing apik ya. Agawe runciting Galih. Ngono kok galih. marai. Ora. Aku lho wis hafal. Iya. Kok warai. Galih ngono. Galih. Lah. Galih. Ya. Nanti le. Ramelu ya galih. Lara apa? Lara tipes. Wong rara. Rara apa? Kok iso lara? Tak kira lara. Rara apa kang sinetya? Arep mangku. Arep mangku. Piye? Kene koncone Pak Yono. Kulino mangku ya. Kulino mangku Mangku apa? Mangku purel. Mangku Mbak Sulis. Kene ya siram bakal tak pangku kene ya. Injih Kang Mas. Ping 3. Oh iya. Lah. Mbak dicopot kan lho Mbak ben ketok gilape lah ngene kan lho. Pik lah kaya. Menika menawi ngersakaken giok.
Iya. Kaya arep nganyang melon. Upama ambune kaya ngene to iki. Ya, lho saka kene semak srebel. Kowe babar mangan solar lho ya. Mosok mambu to? Iya. Ki mau mangan apa to aku? Mbah kok. Ayo, piye? Upama munduta Rukmi. Kok Rukmi to, Mas? Wong Rukmi ya iso Rukmi. Rukmi lho. Padha nek kane lho. Lah wingi muni apa? Rukmi. Nek Rukmi apa nek? Ruke apa? Rukemi. Maknane beda kaya. Tartamtu tak ruti. Ya ampun. Kang badhe ngersakaken anakan kethek monggo. Aku ki lho tuntunan gandengen kok malah dadi munyuk. Malah mbok umbulne padha karo gandeng munyuk. Gini lah, pakunah. Iya. Kene Yayi, lungguhna ing pangkonku kene Yayi. Iya Kang Mas. Lah, Tapi meneng ae ya Mas. Ya. Wong sing paling rugi sak alam donya ya Pak Yono. Lah kok iso? Lah bayar larang-larang lho, ora iso mangku. Larang leh bayar iki larang. Ora iso mangku. Lah kowe? Aku lho gak mbayar. Ya. Ini to. Wedel. Yayi. Ibarat wong numpak susu. Prau. Aku marai latah lho. Lah kok iso? Angger sing tak ngeti apa nih sampai kocak lho. Lah iki terus ngeti apa? Ngeti kono lah kok. Aku apa kono iki lho apa? Susu. Kok iso? Nah nek kudune kan susu. Ngono ben ketok rada susu. Padha susune. Ayo. Upama munduta Pak Prau ing lumampah tanpa welah ing madyaning jala nindi. Oh nindi jala nindi Wonge ra melu wis esuk mau. nindi Temah gonjing ngagenjong neng pagulingan. Wah ayo coba Yayi garwanipun aku kepengin lho terus nek iso goblok cara umum. Aku kepengin midhangetne suaramu Yayi. Coba tembangke kanggo aku Yayi. Seneng neng gone tayub. Wah. Waton sing kena dienggo tayub Yayi. Tayub. Niki kopi jahe pripun, Cok? Oke no kopi jahe. Padak nek cah hempyah-hempyah. Oke tok. Oke. Bodro Mloyo padak. Padak nih ya. Ning spesial ngagem Pak Notol. Nggih. Mbak Yo. Lah nggih to. Parapane nggih Pak Notol ngoten to. Nggih. Buka celuk nggih niki. Nggih. Nggih. Nyeluk kancane monggo. Ya nyeluk Mbah Yono barang. Maka Wancine surup surya sisih wetan padang semulane rembulan wiwit dadari anuruti senengane ngati wong-wong karang pratesan padha sanja
jahe rasa enak lan uga magleke gawe mareming ati ayo kanca ngombe kopi jahe. Nggih, kopi jahe sampun Pak Dalang. Nggih, Mas istimewa tenan, Mondol Cak. sampun nggih. Pamit sing apik lho lek arep lungguh karo Mas Mondol. Ayang Mondol. Injih niki sampun kula lenggah nggih. Nggih, Mas Dalang. binar rumiyin, Pak. Nggih, makasih Beb. Wah, luar biasa Nggih. ya Mas Mondol ya. Luar biasa. Ditayuke, dijogeti ya kepenak. Luwes Irama rangkepe digarap cara tulungagungan. Tulungagung. Wah. Kanggo joget kok ya kepenak dasare tembange ya kopi jahe. Weh. Cocok. Hah, kimeng Mbak Sulit wis diaturke. Ya. Sakmenika giliranipun sinten bucange monggo. monggo jenengan piji menika. Purba sasongko kula aturaken dumateng panjenengan. Purba Wasesa. Nah, ya mesti Pak Dalang Purba sasongko Purba Wasesa sinten? Ya iki bacute. Nggih. Urut. Ana Mbak Rani. Ada Mbak Rani Puri Rayu. Mbak Rani Puri Rayu diaturi jumeneng monggo dipun sepati para kanca. Iya, Mas. Ye. Duruk. Kaya Alhamdulillah kon suwe ora jamu pisan rasane legi, suwe ora ketemu temu pisan karo Mbak Rani. Walah. Kok saya ayu, saya cantik, dasare sakmenika ya wis ngasta ana ing Kabupaten Magetan lho. Dadi jadwale iki wis ra kenek dipiyak pokoke. Nggih. Oke, Mas mikir pun apa dereng kok sampean arep mbok pek. Wong kok iso. Dibenake Mas, nggih. Lah niku sitoke? Oh. Nggih, Mbak Rani lah nggih sehat nggih. Alhamdulillah Mas Yudo sehat. Panjenengan nggih sehat. Pangestunipun kula nggih sehat walafiat mboten kekurangan setunggal punapa. Terus wonten Magetan nggih ngastanipun. Nggih. Panjenengan sing kemutan. Kemutan kula nek kalih panjenengan mriku ibaratipun wonten napa mriku kaitan batin ingkang mboten saged dipun pisahaken. Chemistry. Halah. Chemistry. Lah kowe lho nek iso omong-omongan ndang omong-omongan ngono to blekok moncrot kuwi. Ya ora sampe moncrot to, Mas. Lah terus Ya mung cemet ngono tok. suaramu kok apik to, Dul. Kene wae. Ya kaya ning jero gua. Ya alon-alon wong sing sabar tekok sebagai wong Jawa. Asmane sinten? Iki asmane wis mari karek watuke iki lho 3 dina jek kumat ta iki. Asmane wis mari. Gak masuk angin barang to, Den? Nama lho. Oh, nama. Masa ora tepang karo Mbak Rani kok iso? Ya. Asmane Mbak Rani sinten? Lah ya kuwi wis. Piye to? Kuwi wis ne lho. Piye lek ditakoki lho? Asmane Mbak Rani sinten? Lah ya kuwi mau. Ngene lho lek ditakoki lho kudune. Mbak Rani, asmane niku sinten? Wis yo Rani kuwi. Yo Rani kuwi kok. Goblok Iya to Mas. wetak kuwi Kenalan iki. Ya kenalanmu Lah lho. iya, Mbak badhe tangkat asmane sampean sinten? Kula Rani Mas. Lah ya wis Rani ya wis. Iya to Ki? Lah wis kenal kok ngejak kenalan meneh ki lho. Lah ya wis kenal kok napa dadi Wong kok iya etoke. Mbak Rani ki sing asta ana ing Kabupaten Magetan. Dasare wonge ya ayu, lencir kuning, merak ati. Degane kambil ijo, Bejane sing duwe bojo. degane kambil gading, Bejane sing iso nyanding. bebasan pring kuning mangklung nang pinggir kali sapa wonge ra pengin ngethok. Lencir kuning merak ati sapa wonge ra pengen nyipok. Mbak Cipok piye dal? Tak sipok muni. Munine piye? Mak puk.
Kok iso makpuk ki lho kena apane? Ya kena lambene kono iso makpuk. Nek Mbak apa ki jenenge Mbak Rani ki beda karo Mbak Sulis. Nek Mbak Sulis ki piyayine anggun tur mraati, nek Mbak Rani ki rada cantas sithik. Dadi nek cara ngrayu beda karo Mbak Sulis. Mbok menawa cara musik, lho mumpung disiapi ana campursari. Ha, isa ta kowe mestine. Apa iso Mas? Lho, iki multi telenan. Bocah sitok iki multi telenan. Multi talent. Telenan, multi talenta kok. Iya. Ngerajang apa? Coba, Mas. Nyuwun nadare G, Mas. Lho njaluk nada. Njaluk nada bareng. Lah arep tuku yo ora duwe kok njaluk ae. Kulino njaluk nada. Winginane ki njaluk sego, njaluk teh. Iki lagi iki lho njaluk nada. G coba. G. Anggo miku ki lho ben gak bandil. Cek. Lah iki lho benmu bandil. Hari ini. Oh enak. Lagi bote kok gak muni ta? Atake didol. Kene wis ora kibot, Mas. Cek. Aku bersumpah. Nek tenan suarane iki lho, suarane apik jane raine lho sing elek. Ya nek pengen apik yo dicet. Rayok dicet ya apa pager. Lho dicet. Hari ini aku bersumpah. Enak. Hari Iki kok ora ini terus lho kok iso ora hari ini ae. Akan kubuka. Lah nek apal ora dhewe. Kowe kuwi lho kok iso. Oh, pancen goblok. Piye pancen piye. Pancen goblok. Pas nek kono lho kena no. Lah kono endo. Pancen piye. Pancen goblok. Aja ngono to Mas. Meh Ya kena. Allah. Puk. Hari ini. Alah hari ini nah. Orang ini sebenarnya merupakan CEO di perusahaan. Aku bersumpah. Oh, iya, kadang-kadang. Dia adalah merupakan CEO yang menyamar sebagai seorang dagelan. Dasnya plontos, sirahnya gundul. Suara apa ya? Suara CEO itu blok. Akan kubuka pintu hatimu. Hari ini. Lah kok balik ngono neh ki piye? Sarung itu tabuk aku ngales sih. Memang api yang ku bawa tak sebesar harapanmu, tapi mampu untuk menerangi jiwamu yang sunyi. Bagaimana? Loh, piye to ki lho? Suarane yo apik. Suarane apik lho, lambene iki lho. Nek pesen endi ya kok apike kaya ngene. Iya, Mbak, sampean anu, Mbak. Apik. Ya Allah. Kok nesu iki Gemes mau. lho, Mas. Gemes Mbak Rani iki suwe ora ketemu karo kowe. Alah. Iya. Alah. Loh malah kene ya bales. Lah kok sampean wani bales? Nek kene ora karo masalah. Kene ora masalah, nek kene ya tak bales. Oh sampean wani bales karo Lah wong wedok. nyapa? Ngono kuwi sampean. Larang Brambang timbangane Lombok. Apa kuwi? Larang wong lanang timbangane wong wedok. Alah. Sepet-sepet sawun entah. Dimpet-pet sesuai ra betah. Lah, modele kok. Kok kurang ajar sampean. Wani karo wong wedok. Nyapa ora wani? Nah, Kene. Tak bales lho. Ndang. Bales tenan piye? Ndang. Dipirsani wong akeh ra isin kowe. Ora wedi. Tak bales. Balesan. Ya titen ono. Kapok kapan? Kapok kapan? Nggone kae lho matane ngene kae lho kok iso nggonku mbok ngenekne lho. Kae ora wani. Lah nyapa ora wani? Dilindungi badan hukum. Apa badan hukum? BH.
Awakmu mau kan wis apa tegese wis nembang kanggo Mbak Rani. Nek wis tembange cara kae, umpama awakmu duet wong loro karo Mbak Rani lagu kesukaanmu, kecintaanmu apa? Oke, tetep pelok barang. Pelok barang apa lho lagune? Lho. Sesuai dengan Mbak Rani sing wonge wajah iki ketok manis. Berarti kowe nembang manis. Pelok barang. Pelok barang. Sing endi lagune? Manis Dek, kowe kencing manis. Alah. Pancen manis. Terus ya kencing manis kok. Oh, kowe kuwi lagune. Iya. Kowe sing musik ben adik-adik. Oke. Iya. Ya, ayo ngomong karo kanca-kanca kok kanca. Monggo dipun iringi geningipun manis nggih. Ser. Asik. Botono yo.
terima kasih matur nuwun.